Aku wis males dadi RT, sumpek aku. Ate pensiun ae. Sabar Bu RT, lah opo sih kok sumpek-sumpek iku? Lah iya, lah apa sih? Wis gak usah digatekno anjene wargane sampean ku unik-unik. Makane iku. Tapi ya lek dipikir ya ancene aneh lho ya. Lek apa iku Ditariki apa tarian sambat tapi jalukane wake. Jaluk sing malam tirakatan, sing lomba-lomba, sing karnaval, sing jalan sehat, ala ngelu ya kene ya gak melu dadi RT melok ngelu ya. melok ngelu, Mbak. Makane iku lah bingung ya. Serba salah ini iki dadi RT. Kok gak dituruti jarine aku iki. Gak memeriahkan Agustusan. Turuti jaluk gratisan, ndak yo kasen sek talah lek dibayar Agustusan tok. Wis ora perwingi ero kan. Lah ya usulane ku lho macem-macem ya. Kalau Bu RT nerima usulane Yuk Lastri, jarene memihak. Soalnya ku Yuk Lastri bolo pleke. Iya, ancene wis sing sabar Bu RT sampean niku ya. Wargane sampean ancene unik-unik kabeh. Iya, wis unik langka pisan ya. Lah iya. Andi-andi nggon gak ono. Tapi anjene ya sakno sih dadi Bu RT ya. Lho nemen. Soalnya bayaran gak sepiro di paido ngalur ngidul Iya, ya. Mbak. Aduh, cara ade ngono wis paling tak dekek yo. Lho, lek aku wis pilih wegah dadi RT. Lah percuma dipaidoni. Keputusanku aku tak pensiun. Mbak, aja tambah muni ngono. Kok malah Mbak Yu sidane metu temenan dadi RT. Oh iya, aja Mbak Yu, aja dirungokne Mbak Yu. Sama kudu kuat mental. Pokoknya sing kuat mental ya Mbak Yu. Soalnya sama tak dadine 2 periode yo. Yo, wis sampean saiki dadi RT-ne seumur hidup ae lho Mbak, gak usah ganti-ganti. Wis salah Bu RT tetep tak dukung. Apa tujuane sampean, visi dan misine sampean. Wis pokoke tetep sampean ae gak oleh ganti. Oke. Yo, gak usah ganti-ganti. Yo, didukung Mbak Win. Bu RT selamanya.